Sugeng injang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Sabtu Legi 24 Mei 2024. Sumangga dinten punika kita nampi jejer becik ketitik. Para adi yuswa, tembung becik ketitik ala ketara ngemu teges sedaya tumindakipun manungsa sae ingkang becik mekaten ugi ingkang ala tamtunipun bakal katon ing tembe wingingipun. Kejawi punika, tembung punika ngemu teges menapa kemawon ingkang katindakaken badhe pikantuk ganjaran utawi piwales. Para Rasul 16 ayat kali ngendika, Timotius iku wus kaseksenan becike dening para sedulur ing kutha Listra lan ing kutha Ikonium. Timotius sinebat becik, boten namung tiyang sepuhipun ingkang becik, nanging Timotius kaseksekaken dados tiyang ingkang becik. Pramila Rasul Paulus ngersakaken supados Timotius nderekaken peladosanipun kangge martosaken Injil. Ananging ing mriki Paulus ngadepi pambengan karana Timotius punika dereng tetak. Tumrap masyarakat Yahudi, perkawis tetak dados salah satunggaling pranatan ingkang kedah dipun lampahi saben tiyang Yahudi. Karana punika Paulus paring dawuh supados Timotius dipun tetak rumiyin, supados piyambakipun boten dados pepalang anggenipun nindakaken peladosan. Timotius piyambak ugi purun ngestokaken menapa ingkang dipun dawuhaken Rasul Paulus. Para adi yuswa, saking waosan punika kita saged mangertos supados dados tiyang ingkang becik kita betahaken manah ingkang tulus ikhlas kadosene Timotius ingkang boten awel lan mangkotaken manahipun nalika Paulus nyuwun supados piyambakipun dipun tetak. Timotius nindakaken sedayanipun kanthi tulusing manah. Pramila sumangga kita ugi budidaya dados tiyang ingkang becik lantaran pangucap lan tumindak kita saben dinten sarta ing pundiya papan panggenanipun. Budidaya dados tiyang becik ugi dados wujud caos syukur kita wonten ing ngarsanipun Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Dinten punika paduka mberek kawula, amri kawula saged dados tiyang becik ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang ngemutaken, paduka ingkang nganti matemah kawula ketitik anggenipun kawula dados tiyang ingkang sae. Kawula pasrahaken para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan, paduka ingkang reksa, paduka ingkang nglupiraken berkah ing sedaya dinten-dintenipun. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Tutik Setyawati, wilayah setunggal GKJ Magelang ingkang sampun nampi operasi. Monggo Gusti paduka ingkang reksa matemah pemulihanipun menika dadosaken Ibu Tutik Setyawati menika nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Kawula pasrahaken sederek Fani, mekaten ugi Bapak Samuel Tujono ingkang nembe nandhang sakit. Monggo Gusti paduka ingkang reksa matemah kekalihipun menika ingkang nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Kawula pasrahaken Ibu Helmi Suprapto, warga GKJ Immanuel Solo, wilayah Pucang Sawit ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang tansah paring berkah kesarasan wetah. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Pugeran, Bapak Minto Taruno ingkang dasak mangke wonten ing pemulihan. Kawula pasrahaken Ibu Tulat, Ibu Lismartono, Bapak Sugianto, Bapak Amung Pracoya lan Ibu Subcipto, warga GKJ Magelang ingkang wonten ing pemulihan. Kawula ugi pasrahaken Ibu Tati ingkang wong dasak mangke wonten ing pemulihan ing GKJ Ngablak.
Kawula pasrahaken ugi sawetawis sedherek kawula ing Kalinegoro ingkang ugi wonten ing pemulihan, Bapak Margono lan ugi Bapak Agus Budi Pranowo. Kawula pasrahaken Yuli Luther Harifa ingkang dumugi wekdal sakmangke nandhang sakit ing bab paningal. Kaudripun sedherek kawula inggih Kaji Bono, Ibu Sapar, Ibu Priyati, Ibu Sih Mirah. Kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto, dalasan Pendeta Emeritus Ibnu Prabowo wonten ing GKJ Tlepok. Kawula pasrahaken Ibu Isti, wilayah 3 GKJ Wonocatur, Ibu Karyumi lan Ibu Kusmini ing GKJ Purbo. Mekaten ugi Ibu Indrayati ing Solo. Kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti wonten ing GKJ Tropodo Sidoarjo. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken Bapak Budistomo ing GKJ Magelang, Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Windardi ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini ing GIDJ Trangkil. Ing GKJ Immanuel Solo, kawula pasrahaken Ibu Tugiani Sunarto lan Ibu Tati. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem Blok 6 ing GKJ Gondang Winangun. Ing GKJ Wonosobo, kawula pasrahaken Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono, Ibu Rodiah Sumardi. Kawula pasrahaken Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian, Ibu Wahyono ing GKJ Plengkung, Ibu Sunarti ing GKJ Salaman. Ing GKJ Ungaran, kawula pasrahaken Ibu Sukito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Jatmiko ing Denpasar Bali. Kawula pasrahaken Ibu Warsi ing Kemenjing, Ibu Apri ing GKJ Canden. Ing GKJ Sragen, kawula pasrahaken Bapak Wursitoryadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken Bapak Chandra Deni Saputro. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Warsini, dalasan putranipun Yohanes Haryati ing Watu Sigar. Ing GKJ Mijen, kawula pasrahaken Bapak Budiono Arung Puji, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Tri Kartono, Bapak Waryono lan Bapak Moses Taji. Kawula pasrahaken ing GKJ Banyumanik, Ibu Sukarni, Ibu Sutarwi, Bapak Daniel Agus lan ugi ing GKJ Tanon, kawula pasrahaken Bapak Suhadi. Kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang nembe nandhang sakit lan ugi ing pemulihan kawula pitados paduka badhe saged ngginakaken menapa lan sinten kemawon ambrih sedherek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken pasambat lan pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.